Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi binikmatihi tatimmus shalihat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Masalah dirin para alim, para ulama, para kiai, para asatid, sesepuh, pinisepuh, tokoh-tokoh masyarakat, ingkang kula hormati, Sohibul Bait, Bapak Edi Setrianto, sekeluarga, ingkang kula hormati, hadirin undangan, mugi-mugi sedaya tansah dipun mulyakake kali Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirrabbilalamin. Dalu menika kula lan panjenengan saged hadir wonten hajatipun Bapak Edis Etrianto keluarga. Mugi-mugi kehadiran kula lan panjenengan wonten ing mriki panggenan pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma wa sholli Muhammad. Bapak-bapak yang kami hormati, setiap amal perbuatan niki bakal dibales kalih Gusti Allah tergantung niatipun. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli ri'im ma nawa. Setiap amal perbuatan itu tergantung dengan niatnya, dan setiap orang akan diberikan balasan oleh Allah sesuai dengan apa yang diniatkan. Mangkane dalu menika monggo sepindah diniati silaturahim. Silaturahim niku artosipun nyambung seduluran, nyambung tali kasih sayang. Sing pun kenal ben tambah kenal, sing dereng kenal supados kenal. Sebab Rasulullah nate ngendika yen enten tiyang muslim kepanggih kali sedulur muslim lintune tur gelem salaman, berjabatan tangan. Ngoten niku fadilai terasa Gusti Allah gufiro lahuma qabla ayyaftariqo. Allah mengampuni dosa-dosa keduanya sampai keduanya berpisah. Wa masyaallah Muhammad. Dijenengan wau kepanggih kok gelem salaman. Salaman iku sing apik, sing suwe, sing bertenaga. Sebab enten tiyang salaman kok cuma disret enten awan. Pemane wayahe corona malah gak gelem salaman. Niki kan pun ilang corona nggih. Nak salaman gelem mantep, salamane suwe, maka dosa-dosa kita kepada Allah, dosa-dosa kita kepada sama manusia diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma, makanya salamane sing mantep. Tambah mantep, tambah akeh dosane sing disepuro karo Gusti Allah. Sekali lagi monggo diniati silaturahim. Muga-muga sing hadir dalu menika sedaya dosanipun diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Astagfirullah.
amalan solihah. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Rabbi zidni ilman nafi'ah wa wafikni amalan sholihah. Wa masyri ala Muhammad. Nomor kali monggo pepanggian dalu menika dipun niati gawe senengipun sohibul hajat. Sebab Mas Edi niku kadung ngundang tiyang kathah. Pun masak kathah, pun damel berkatan kathah. Alangkah susahe nak sing diundang akeh sing teko mok titik. Artinya jenengan mriki niki saged bungahno atine Mas Edis Epri Yanto. Alhamdulillah. Luweh bungah maneh nak sesuk teko maneh karo gowo amplop nggih. Aku luweh bungah maneh. Makane pesen ingkang hadir dalu menika kula suwun benjing hadir malih nggih. Siap? Siapa kok kapatek mantep kene. Wa masyaallah Muhammad. Sebab nyenengno tiyang sanes niku pahalane gedhe. Rasulullah nanti ngendika inna ahabbul a'mal ilallah ba'dal faridati idkhalus surur 'alal muslim. Sesungguhnya amal sing paling disenengi karo Gusti Allah setelah melaksanakan yang fardu-fardu yaiku nyenengno wong liya muslim. Wa masyaallah Muhammad. Ati jenengno pokoke iso nyenengno wong liya ngoten iku jenengan disenengi karo Gusti Allah. Jenengan pokoke iso nyenengno wong liya insyaallah dosa-dosa ini disepura karo Gusti Allah. Rumine ku enten kisah. Wonten tiyang sing buweling gawene maksiat. Tiyang mriki nggih enten sing beling. Kata, tiyange mboten dugi nggih. Buweling ngeten iki akhire sadar mara ten Rasulullah, ya Rasul. Kula niku tiyang kathah dosane. Kulo niku pun boten karo-karuan. Yak nopo caranipun kulo supados disepuro dosane karo Gusti Allah. Kanjeng Rasul jawab, pokoknya awakmu temen jaluk sepuro nanggone Gusti Allah. Insya Allah pasti disepuro Gusti Allah. Tapi kulo niku pun gak karo-karuan dosane Kanjeng Rasul. Kulo niku kuatir gak iso disepuro. Saking gede nih dosa kulo. Sakjane dosane sampean kok opo sih sawangane kok nemen awakmu iku gedhe dosane. Kula sungkan Kanjeng Rasul badhe ngomong ten sampean. Yo nak saiki sungkan gak apa-apa sesuk mara maneh. Oh nggih Kanjeng Rasul, kula sakniki mboten wetu kula niki. Saking gedhene dosa kula. Tiyang niki langsung mantuk. Ketika tiang niki mantuk gang beberapa saat malaikat Jibril itu datang Rasulullah. Ya Rasulullah, perlu panjenengan ngertosi dosanipun tiyang ingkang ngadep sampean wau sampun dipun sepura karo Gusti Allah. Alhamdulillah. Lho kenging nopo Kanjeng malaikat Jibril kok moro-moro Gusti Allah nyepura? Oh iya. Wong iku mau mulih ketika disambut anake sing cilik, anake dikai duit, anake dikai jajan, anake dikai oleh-oleh, anake suweneng sebab ketemu bapake. Sebab nyenengno anake dhewe niku lho Bapak. Dosane
disepuro karo Gusti Allah. Makanya sampean nak pengin sepuro Gusti Allah, dosa sebesar apapun sing sering-sering nyenengno wong liya. Pokoknya gak nyenengno bojone wong. Enten ngoten niku. Bojone dhewe gak disenengno, bojone wong disenengno. Pokoknya gak sering-sering nyenengno rondo. Enten sing nyenengno rondo. Kata, kok kata kabeh mriki. Pokoke intine nyenengno wong liya niku insya Allah kula jenengan bakal disenengi karo Gusti Allah. Dosane disepuro karo Gusti Allah. Nomor tiga, dalu menika monggo. Kita niati ndongakno putranipun Mas Edis ingkang asma Arga Devanda Eprianto kalih Rangga Nadirul Epriansah. Mugi-mugi kanthi donga kula lan panjenengan, kanthi kehadiran kula lan panjenengan dalu menika, ananda berdua niki dados anak ingkang soleh. Allahumma barokah ilmune, barokah rezekine, barokah jodhone, barokah urip donya ngantos akhirate. Allahumma amin. Donga niku penting, Bapak. Saking pentinge donga niku Rasulullah nate ngendika addu'a silahul mukmin. Donga niku minangka pedange orang yang beriman. Ajin dengan nak duwe masalah, merasa dirinya orang Islam, akeh-akeh donga nanggone Gusti Allah. Addu'a muhul ibadah. Donga niku minangka saripatine ibadah. Jadi ibadah itu gak sempurna nak gak ono donga-dongane. Makanya donga niku penting. Karena anak niki kepingin mulia, anak niki kepingin diangkat derajate karo Gusti Allah. Di samping anak kudu di sekolah no, di pondok no, di ngaji no, wong tua kudu rajin donga no anake. Insya Allah nak wong tua rajin donga no anake, anak bakal dimulyakno karo Gusti Allah. Sebab dungane wong tuwa niku manjur. Dungane wong tuwa niku mustajabah. Kados dungane Nabi wonten umate. Kadua in Nabi li ummatihi. Dungane wong tuwa niku kados dungane Nabi dongakno umat-umate. Larumin niku Nabi Sulaiman. Sampean tepang Nabi Sulaiman, Pak? Pak? Tepang? Tepangnya ten pundi? Ten musola karang bengo. Nabi Sulaiman iku nate pikantuk wahyu saking Gusti Allah. Didhawuhi karo Gusti Allah, Sulaiman, awakmu metu wis delok ning pinggir laut. Kamu akan saya tunjukkan pemandangan yang menakjubkan. Karena berita niku saking Gusti Allah, Nabi Sulaiman langsung mengajak pasukan manusia, pasukan jin, pasukan angin, semua dibawa ke tepi lautan karena Allah akan menunjukkan pemandangan yang menakjubkan. Setelah semuanya sampai di tepi lautan, tiba-tiba gelombang laut itu tinggi, besar, menakutkan. Malaikat seketika, Nabi Sulaiman seketika itu memerintah kepada pasukan angin. Angin, tahan gelombang itu. Angin bergerak, maka gelombang itu reda, laut kemudian normal kembali. Wa masyadallah Muhammad. Di pasukannya Nabi Sulaiman itu tidak hanya manusia. Angin, jin, binatang menjadi pasukannya Nabi Sulaiman. Ketika lautan sudah normal, lautan sudah reda, Nabi Sulaiman nengok ke kanan, nengok kiri, ke atas, ke bawah, ke depan, ke belakang. Tapi kok kiranya enggak ada hal yang menakjubkan sama sekali. Maka Nabi Sulaiman pun segera memerintahkan kepada
pasukan jin iblis. Iblis, siap Nabi Sulaiman, coba sampean masuk ke dalam lautan. Siap. Iblis langsung masuk ke lautan, naik kembali. Setelah naik kembali ditanya Nabi Sulaiman, Iblis, ada apa di dasar lautan? Boten enten napa-napa nih. Loh, mosok Gusti Allah mbujuki. Kan ya gak mungkin, mosok Gusti Allah ngejak guyon karo aku. Jadi ada pemandangan yang menakjubkan, tapi kok gak ono apa-apa. Iblis, coba sekali lagi sampean ke dasar lautan. Siap Kanjeng Nabi Sulaiman. Iblis langsung serut ke dasar lautan. Ternyata ke dasar lautan sekali lagi enggak ada apa-apa. Ketika naik laporan kepada Nabi Sulaiman, enggak ada apa-apa wahai raja. Kemudian Nabi Sulaiman yakin ini pasti belum ditunjukkan oleh Allah. Langsung memerintah kepada Asyib. Wahai Asyib, coba berdoa kepada Allah. Apa kiranya yang akan ditunjukkan Allah kepada kita semua? Asyib berdoa kepada Allah, memohon kepada Allah. Mohon dengan sesungguh-sungguhnya, nyambung langsung dengan Allah. Ketika doa selesai, maka tiba-tiba muncul dari dalam lautan itu kubah sing apik. Kubah yang sangat indah. Pintunya empat. Setiap pintu terbuat dari intan permata yakut yang menakjubkan. Seakan-akan di dunia tidak pernah ia lihat. Maka Nabi Sulaiman pun berdoa kepada Allah. Ya Allah, saya ingin masuk ke dalam kubah itu. Wahai saudara Muhammad. Allah pun mengabulkan doa Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman masuk ke dalam kubah itu dan ternyata di dalam kubah itu ada pemuda sing gak wanten, lebih ganteng daripada suaminya Listi. Suaminya Listi itu kok seganteng gak? Tapi ngaplokan gitu ya. Ketika ningali pemuda sing gak wanten ini, takjub Nabi Sulaiman, ya Allah kok ono pemuda kok enggak wantengnya kayak gini. Tukang syuting jadi ganteng, kalah ganteng pol. Rambutnya uwireng, raine bercahaya, sampean kan raine kok buruk-buruk ngono ya. Raine bercahaya, kulitane rawes, pokoknya gantengnya gak bisa dibayangkan, saking gantengnya. Ternyata wong ganteng niku lagi berzikir kepada Allah. Ketika selesai zikir, Nabi Sulaiman urus salam, assalamualaikum. Tiang niku langsung jawab, waalaikumsalam. Akhirnya Nabi Sulaiman kenalan kalih pemuda niku. Ketika kenalan niku, Nabi Sulaiman tanglet, hei pemuda, awakmu iku menungso to jin? Kulo menungso Nabi. Lah awakmu iku lahir kapan? Tahun kapan awakmu lahir? Kula niki pun menangi sejak zamane Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Betapa kagetnya Nabi Sulaiman. Ono uang di zaman Nabi Ibrahim isek urip isek enom. Padahal kala itu kalau dihitung zaman Nabi Sulaiman dengan zaman Nabi Ibrahim niku sekitar 1400 tahun. Wa masdalah Muhammad. Kok ono uang umure 1400 tapi seuenom rambute seireng. Wong saiki umur 20 rambute putih-putih. Yang mriki ngaten. Kata saking kakean mikir utang kira-kira niku. Mosok seuenom rambute putih, mripate wis blerek, makune wis sayek-sayek. Umure 30. Niki umure di atas 1400 tahun tapi sek ganteng, rambute ireng, wajahnya bercahaya, kulitane resik. Betapa kagetnya Nabi Sulaiman alaihissalam. Lalu bertanya lagi Nabi Sulaiman, lawakmu kok oleh kemuliaan koyok muniku, ya apa ceritanya? Nggih Kanjeng Nabi Sulaiman, kula niki rumiyin
nggadahi tiang sepuh. Tiang sepuh kalih bapak ibu. Bapak kula niku lumpuh. Lumpuh niku gak iso mlaku. Ibu kula wuta, mboten saged ningali. Kula ngramut tiang sepuh kalih niki lawase 70 taun Kanjeng Nabi Sulaiman. Bapak kula luwe kula paringi nedha, ibu kula ngelak kula paringi minum, ibu kula badhe buang air besar kula tuntun ten WC, bapak kula badhe pipis kula tuntun ten WC. Ngoten niku kula ikhlas, bapak kula sakit kula pijeti kula suntikno. Ikhlas ngramut tiyang sepuh ngoten niku 70 taun. Kira-kira tiyang mriki enten sing ngramut bapake 70 taun. Kata ngramut bapake 5 taun wis kudu arep-arep warisane tok. Kapan matine iki? Sing umum lah ngoten nggih. Niki ikhlas 70 taun ngramut bapak ibu. Ketika bapak kula niku badhe ninggal Kanjeng Nabi Sulaiman, donga dhateng Gusti Allah, ya Allah, muliakanlah hidup anakku ini. Ya Allah, panjangkanlah umur anakku ini, ya Allah. Ketika ibu saya mau meninggal dunia juga berdoa kepada Allah, wahai Kanjeng Nabi, ya Allah, tempatkanlah anakku yang mulia ini ke tempat yang jauh dari godanya setan. Wa masyri ala Muhammad. Dan kiranya suatu saat saya susah Kanjeng Nabi Sulaiman, karena ditinggal ayah ibu, saya pengin repressing di pinggir lautan. Ketika saya refreshing di pinggir lautan itu, tiba-tiba saya melihat ada kubah yang indah. Kemudian saya masuki kubah yang indah itu. Ketika saya memasuki kubah yang indah itu, tiba-tiba malaikat datang dan membawaku ke dasar lautan hingga sampai sekarang ini. Nabi Sulaiman kemudian bertanya, wahai pemuda, terus carane sampean ngombe ya apa? Apa nyambut gawe sik golek iwak nang njaba? Sampean carane mangan ya apa? Nek sampean loro ya apa carane ngobatno? Pemuda niku jawab, wahai Kanjeng Nabi Sulaiman, setiap hari ada burung yang mengantar makanan kepada diriku. Dengan makanan yang dibawa burung itu, maka hilanglah haus saya. Hilanglah lapar saya. Hilanglah kesedihan saya, hilanglah kesepian saya, hilanglah rasa males saya. Pokoknya saya di dasar lautan itu intinya sehat walafiat, happy, tidak pernah kekurangan apapun dan tidak pernah merasa sendiri dan susah. Barokah kula tiap hari maem saking panganan sing dibeto burung niku. Subhanallah. Betapa orang ini dimuliakan oleh Allah. Gak nyambut gawe, gak perlu kerja ning Mas Pion. Wis ditanggung rezekine karo Gusti Allah. Kenapa bisa mulia seperti ini? Di samping karena bakti kepada orang tuanya, karena doa dari bapak dan ibunya. Wa masyri ala Muhammad. Makanya sekali lagi, nak yoga kula panjenengan kepingin mulia, kepingin derajate diangkat karo Gusti Allah, khususnya anak Arga Dipanda Eprianto dan Rangga Nadirul Epriansah niki dijadikan anak soleh, maka wong tuane ojo bosen-bosen donga nanggone Gusti Allah. Muga-muga hajat kula panjenengan sedaya dipun kabulake kali Allah. Allahumma amin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.